iki. Aku iki klebu kadang Kurawa. Neng aku iki digetingi karo Kakang Duryudana. Mergane aku iki seneng karo Werkudara. Jenengku Jaya Susena teku gandrung karo Werkudara ra karu-karuan. Nyandang nganggo tak plek-plekne kaya Werkudara. Werkudara nganggo pupuk, aku ya nganggo pupuk, ora ketameng pupuk bawang. Aku yo nganggo dodot poleng. Ora ketang teku tuku nang pasar uler. Nek lak yo poleng, aku ngingu kuku mung nek Werkudara kuku Pancanaka. Iki yo mung kuku ngono wae. Jane biyen yo dawa gandeng tek tak nggo nyiter. Aku ki biyen digeting karo Kakang Kurupati. Disetrake mula aku ki Kurawa melarat dhewe. Ora diaru-arui. Wis. Mergane aku iki ya gandrung-gandrung tenan karo jenenge Werkudara bocah kok kaya ngono iso nyuwargake bapake. Karo sedulur-sedulure ya do tresna ngrampungi gawe anggere wong mesti seneng. Aja meneh kok wong gambare ku anggere wong iki udah masang. Werkudara Gubetula. Anang meneh Werkudara dadi pendhita. Ora ana ya wong masang gambare Sengkuni ngono kok ora ana. Aku ki nek arep urip dhewe gek kepiye wong ora anak ora bojo. Nek aku ki arep teluk karo Pandhawa ya isin. Kakangku mati, dulurku mati kok aku urip dedepe. Menjaluk urip golek kamuktene awak ijek. Angel men ta ya. Nek aku ki arep perang, ngono ki kanggo menang ya apa wong pirang-pirang do kalah. Wis. Meneh-meneh aku. Ah ya wis, aku lila mati nek sing mateni Werkudara. Bocah sing tak tresnani. Werkudara, mandheka di Werkudara. Wah, kowe kuwi sapa? Durung ngerti to mbek aku? Durung, kowe kuwi sapa? Aku ki ya kakangmu, kakangmu nak ndulur. Kakangmu nak ndulur. Aku ki ya Kurawa, ora tau ngetok. Aku disengiti karo kakangku. Getingi karo Kakang Duryudana aku ki. Jenengmu sapa? Jaya Susena. Golek ana daftare Kurawa 100. Jaya Susena ya aku iki ngono. Kados karepmu arep apa? Aku ki bingung. Aku ki jaman semana urip neng Ngastina, aku ki ora diaru-arui karo Kakang Duryudana. Sababe aku ora seneng mbek kowe. Mbok modhiat aku seneng karo kowe tenan. Mula nyandang nganggo ora tak blek-blekne kaya kowe. Lho aku ndek kuku. Najan bujel. Mergo aku gandrung karo kowe. Iki dodot poleng iki ya tak blek-blekne kaya kowe. Wah, jan ngantek kaya kena nggo sekak ya, Tru. Nek ndorongku doro dodote ra Bang Bintulu ireng putih. Mula ngene ya Werkudara, nek aku ka teluk karo kowe ngisini-sini. Nek
nek aku ki arep perang ora wurung aku ya ora menang. Aku njuk tulung aku patenono ki. Aku patenono, aku lila mati nek sing mateni kowe. Ngono. Wis puluh urip ora urung aku ya mung digeguyung wong. Ya to. Halo, Jaya Susena. Ora urung melu karo Pandhawa ming dadi kongkonan. Apa le mung tuku rokok. Kon gawake tas. Kon gawake sandal, ming ngono to. Luwih becik mati wis. Aku patenono ki. Ah, Kemang. Ora duwe salah, ora duwe kleru. Lho, Kurawa ki rak mungsuhmu. Ora kabeh Kurawa kuwi elek. Nek gelem becik ya tak beciki. Ayo kowe manut to karo aku. Kowe paten wis sedulurku tak openi. Nek perlu ning Jodipati. Ayo. Bareng karo aku. Mah isin aku. Mbok ngombe racun. Ngombe racun. Ah witekno nyomo kok dioroh-orohke. Wong lara bingung golek obat e. Wong waras kuwi njuk mati. Mlumah ning ril, ora lap ora ilang nyawamu. Tenan. Werkudara, aku patenono rila aku. Nek sing mateni kowe. Suwarga aku. Ah, Kemang. Lah pripun mboten purun. Wah, jan, aku ki tenan kok. Aku sedih aku nyawang kahanan kaya ngene iki nyawang dulur-dulurku wis entek kabeh. Aku ki ngopeni awakku dhewe ya kangelan. Mula aku pengen aku ndang mati ora apa-apa. Ning aku duweni apa penjaluk sing maten kudu Werkudara. Ngeten nggih, sampeyan. Ya piye? Ning tenan. Tenan wis aku pokon piye wis manut aku. Wani pira? Cangkeme. Sampeyan mangatur nggih kali Sinundarawati, mang bloko mawon. Nggih. Napa tujuan sampeyan apa karep sampeyan? Mangaturke kalih Sinuwun Prabu Kresna. Oh, Prabu Kresna. Nggih. Yayine ana. Enten pun. Sinundarawati enten, Sinuwun Prabu Baladewa enten. Oh, nek Kakang sampean Duryudana mati. Mati ya wis. Aku ya ora gelo. Kabeh ki nak ngunduh tandurane ta, Tru? Nggih. Lah iya ya wis. Nek Kakang Duryudana kaya ngono ku ya karepe. Ning aku ora ngono, ajan aku ki mati, ning aku ki golek dalan sing bener. Ya ngrungkepi karo kautaman. Wis tak matur karo Prabu Kresna. Sapa kisana? Nggih kula Jaya Susena sinuwun. Jaya Susena. Nggih. Wis saka ngendi? Nggih kula niki ke Ngastina, kula niki Kurawa. Kurawa. Nggih nomor 8 basa 3. Nomor 83 nggih. Lho kok lagi ketok saiki? Kowe ndelik mbot. Panjenengan kula niki disengiti kalih kakang kula Prabu Duryudana sebab kula niku gandrung kalih Werkudara. Kula seneng kalih Werkudara niku nandhangaken solah bawa karep kula sing kula tiru nggih Werkudara niku kakang kula Prabu Duryudana mboten seneng ngoten. Mula kula niki klebu Kurawa sing melarat dhewe pun mboten gablek napa-napa. Uripa mboten urung kula dadi tontonan. Lah terus karepmu. Kula ajeng kepengin njaluk matine sing kula ken mateni. Nggih, wong sing kula tresnani Werkudara niku ngoten lho. Niku Werkudara mboten purun. Oh, ngono. Nggih. Nek kowe wis ikhlas tenan, empun lah. Saestu pun lahir batin, pun. Ajeng kepripun melih? Ajeng mentan-mentan kaya gendhewa malang-malang kaya perbatang. Alah pun.
kula nggih kekuatan napa? Mila kula nyuwun sarana supados Werkudara niku purun mejahi kula. Ya, entenono sedewe. Kowe ngerti iki Jaya Susena? Niku napa nih? Iki alang-alang. Nanging alang-alang dudu sak menawi alang-alang iki jenenge glagah. Alang nanging kaku mula diarani glagah. Glagah alang-alang. Ngaten. Yo. Terus glagah iki mengko tamakno, telorongno. Sak kenenge mengke gak malah Werkudara sing pejah. Pripun malah kula kakehan dosa. Kowe jare mau sambat percaya. Bar tak perintah kok dadak kowe maido. Oh nggih, dados glagah niki kedah kula telorongke kalih Werkudara. Yo. Sak kenane nggih sendika. Glagah iki Mas. Jaya Susena dimesake ora keneng. Yatim becik wong apik dari gandrung karo aku kena ngopo kowe nibake glagah macep ning lengenku ora kudu digawe becik nah nesu pancen tak jarak kowe ben nesu mirang-mirangke karo Werkudara. Wah, warga wirat pamer umuk. Iki jare wong umuk wong pamer ning kesasaban kowe atimu becik. Ayo, kowe prasaja karo apa? Aku ki jajane ya tulus, aku ki kepengin njaluk mati. Kaya apa? Wis jarak karo aku. Tak piloro menteles wae.
Lah nek kowe caramu mateni ngono ku ya kangelan kowe mateni aku. Takokno dhisik. Ngono. Supaya gampang matimu ki piye Kang? Ngono lho. Sing nyawa ki aku. Nek mbok perkosa ngono ku ya ora gathuk. Jare kowe iki pendhita. Kulino dadi Begawan Bima Suci, ya to? Apa-apa kudu kanthi wening ciptane menep rasane. Lho iso mulang to aku. Apa wong goblok iki sak jek urip kudu goblok terus ya ora. Kalau mongso ya nang petingane. Maka kan rewet ben pancen kowe njaluk mati. Piye caramu supaya kowe tak mati? Ngene. Tak duduhi ya, lho. Epek-epekku kiwa iki eneng kaya dene andeng-andeng. Nek wong kuno yen diarani toh. Mapan eneng epek-epekku iki. Ngono. Nek mung awakku sak kojor iki mbok tiban wis tok godomu kae ngantek remek ora iso mateni aku. Nek iki anggere mbok jawe ngono wae. Wis, mesti ilang nyawaku. Donya isine kok ya werna-werna. Dah. Kapak-kapak ya mung menteles wae. Epek-epek ya mudar. Nggih nggih nggih. Iya. Pancen tiyang niku duwe sloga, duwe bendanan dhewe-dhewe. Iya pancen mengkono. Wis rasa digagas. Sangkene Kurawa. Balan iki ngadamu Koko Prabu. Yen lakon kaya mengkene iki wis bisa nemtokake sing unggul yudane ku ora ana liya kejaba mung para kadang Pandhawa. Perang gedhe iki Baratayuda iki sing meneng Pandhawa. Koko Prabu sinaosa mekaten dereng saged dipun wastani Pandhawa menika meneng. Lho kok ngono? Nggih. Sebab jangkepipun menawi Pandhawa menika menang unggul wonten tetembungan bedah kutha mboyong putri bondo ratu. Nggih ngaten menapa mboten? Iya. Lah nggih. Bedah kutha sampun. Mestina bedah. Ratunipun Prabu Duryudana sampun gugur nanging putrinipun bener ya iki isih kurang ya iki nggih menika tembungipun taksih goteng kirang jangkep. Lah banjur lakon iki nggih Koko Prabu sawetawis perkawis menika sampun kula pasrahaken kaliyan Yayi Arjuna. Oh mengkono nggih kados pundi mangke babaring lelampan Yayi Arjuna boyong putri. Oh mengkono ya nggih Koko Prabu monggo sumene saking sawetawis.